Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ceritanya mau bagi nasi ikan doyok yang ada 20 bungkus di sini. Ya iki tak harus digoning siabang buat ngopi ya, tapi aku tidak boleh uang itu, nek uang itu. Siabang. Taruh Pak. Pak. Lur. Apa Pak aku Pak kedulu sego. Niki ambang. Ya Mas. Ya. 20. Wah, tong. Lagi lah. Lagi karo lepek buah saus. Mau ngeterno nasi ambang. Rene Pak. Bos. 20 bos iki bos. Piye nggawe niku? 20. Wis awe gawe stok sing 5 iki. Sing 5 gawenan sing 15 tak gone. Bos iki mau antar iki ambang. Yo. Oke, ini bos kining siap lab. Ini macamnya gede. Ada bayi pan. Ayo, kok. Jalanan iki ambang. Win le. Cempe tarap. Ya wis. Ono jalan bos. Malah apik. Tak dedet to ki ambang dalane. Jalan dikek lampu sing padang iki. Udah ketemu waduh piye? Lolon yo. Wong iki ambang blok apa? Dari keren atau dari Bayu? Wis to. Ini ya. Iya gore Pak Pirono lho. Sok. Kayak wong piro ning kono kengko takok. Tak kayak gini sih. Ya. Ya. Ke pos iki. Assalamualaikum sih. Assalamualaikum. Yang paling sor. Omai banjir. Masa banjir? Masa masuki kok banjir iki? Ya Lia, kono loh. Engko seneni ngono kayak kono. Yul. Nasi bos. Siapa? Kurang-kurang nasi cikene doyok. Entah sapa? Kok gone Mas Duta. Nek vlog. Kecil 15 ini kono. Makasih ya. Kurang-kurang. Cukup diping lho. Halo bos. Iya. Nek mau rekam dia toh. Ini orang ini kok rekam kok. Piye son? Halo. Gerak kok piye? Diping. Kurang-kurang. Limoy. Pas. Makasih ya. Lu ke pantai nih. Terus ya. Gigi lo. Ke pantai nih. Kira pas apa? Mas Duta.
Iki ngene daya. Ya. Makasih ya. Pinter untuk rokok sitok aja deh. Ora ngono ora piye? Ngedit saya. Tahu. Kalau apa Mak? Kasih makanan Kipin. Yul, Reden cuma jalur rokok tok Yul. Chan. Nasi bolong. Makasih ya. Oke. Lah rumah sana kene roh. Iya toh jelas dikuras lu. Desa nyemplung kono. Dah. Rajo beli kok piye to iki lho kosok. Bisa mangkil kosok. Makasih Dan. Yo, sudah ya. Oke. Oke, siap. Oh. Gak kan mak jeduk ngono tok. Gak enek suarane kan mak jeduk ngono tok. Kenek lirik lagu. Nantang modelnya nantang bajingan. Modelnya nantang. Lah sing liyane gimana sama? Kurang wis tok. Kurang kok. Ora ngomong mau. Lah kok ngechat kok. Kurang ndelok kok. Iki goning sore bru alas go. Iya nyot. Apa? Ya apa? Tepe kok nyot. Drak kau. Sok, dulu selesai. Mah. Tak, betul. Apa? Betul. Akak kedua wong ki abang ngene lho. Ora ceduk yo ya. Ora kobrak. Ada Mbak Yul. Pak Ber satu. Oke. Dicopot oblak sandal. Ngono to nen semua. Ini sandal. Pak Ber. Makan. Oh, balik tiga ini. Gua tuh burung dari kita. Sehat Pak Ber. Wah, montore. Biasa. Nidi. Cairah. Ya, polisi. Ono piro ya? Ono mau piro ya? Buah. Kilo dum nih. Saya tunggu dia. Ya, kok ini. Wah, di bi. Woi, roh nang mangkok. Ono kayak gini. Roh. Lo sedang. Teko balik 3. Kono mau telu ya? Kono ke bro? Dan mau ambil arah? Papat no. Rapat. Loro aku loro. Makasih kok siapa? Dari siapa? Bang Dipta. Oh, makasih Bang Dipta. Terus dulu ke sapa? Terus Kis. Betul. Apa? Jaki. Jaki berapa Jaki? Ora jungane ke wong pira? Ya yo papat no. Cekono apa Jan? Jaki, mbok ane. Anake 3 5 berarti. 5 wiji piro? Cek 6 pas wis. Yo. Ndak terus. Piye, Asen? Dari mana? Dari gede boyo. Iki diborong karo Mas Dipa. Apa? Mas Dipa. Terima kasih Mas Dipa. Iki kono ya kok. Wes oh. Wis. Oke, karek iki dul dijongane Jaki. Lemburi. Wes. Guri wis. Wes ora. Oke. Bisa start tak panen kok langsung. Kok audio oleh nih. Lah nah. Guna awake dhewe tok kok bagi-bagi. Lha wis cek terus tok, terus tok wene wong idul kok. Kuwi lho nak mobil. Sakno. Alah, apa gak kerekam, Min? Ora kerekam. Bajingan. Lha kok nget mangkere 5 detik lho.
sak tok dakmu lho. Yo. Wes tadi ada bro nih kono apa? Ki, kelas 2 mau 5 juta. Oh iya, makasih ya. Makasih ya. Oke, makasih. Kelas. Oke, Yo. balik. Ya ki kok Gak kerekam bajingan. Gak kerekam. Dan iki kok karek gone awake dhewe. Gone awake dhewe 20. kok ngendung-ngendung. Kan ngendum-ngendumno. Ben rata. Wes piro ya teman-teman. Yo engko cek nawi. Ya ki kok di kok kene kok aduh kok gawe loro Apa? vlog kene wes. Vlog sore hari ini saya sudah jangan lupa di like di komen ikutin nonton video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.